Pasal suci halaman 155. Paman utai sopoiku sarita mumbi sopowo omron ing ara ausaropa atau mumbi sopowo ausaropan atau ombe-ombe muskiran kang mendemi iku yuhaddu dihad sopo man arba'in alawan yang singgung biara kami enten hati omben-omben ini tergolong dosok biara atau ngumbi perkara sing mendemi niku termasuk dosok kecil. Ini sinten mawon sing ngombe arak atau ngombe omben-omben sing mendemi niku bakale dihat ping sekawan dosa dicambuk dipecut nih gitu ping sekawan dosa niku tiyang ngombe ngombe rasane kayak nopo sih. Tak si enak kopi sih, si enak kopi susu sih. Setan ini. Bisa mata lu sayin cip. Tahu mari ngombe batu ini tatap nak tembok. Penting, mas. Dati no edan lu ya. Mari ngombe dati edan. Sekarang bahkan berarti akal hilang. Makanya wonten hadis ya terkulu muskirin haram segala sesuatu yang memabukkan itu haram hukum nopo mawon sing mabukno niku haram ganja opo wae iki nggih sing mabukno sabdi opo yo gak bini kutok pil-pilan barang niku ulu muskirin haram segala sesuatu yang memabukkan niku hukumi haram waya juzulan wenang apa ayu belawa yento diketekaha kenopo khat apa bihat sama nina kelawan wolung bulu si gak kapo ae cambuk yang bertambuk lu gak kapo si ngombe mana tambah yang bertambuk lu wolong ala wajib ta'zir ingatasi dalan ngajar kali dalan ngajar kali dalan ngapo no ben gak ulangi mah mulai mari. Tapi zamane Sayyidina Umar nggih. Niku yogane niku ngombe. Unjuk tapi mboten sengaja. Dolan nang kancane niku di suguhi minuman sing memabuk keras. Lan nggih mboten ngerti yogane Sayyidina Umar naiku
minuman sing mabuk-mabuk. Allah. Sare diunjuk akal ilang ketemu wong wedok dipajangi pisan. Jadi kaya ceritanya zamannya Yai Barseso ini. Yai Barseso, setan hudung ini kok gak iso, hudung ini gak iso. Akhirnya setan nyaingi ibadahnya Yai Barseso. Epo-epo dadi muri hati-hati. Allah. Epo-epo jenenge setan iso dadi opo ae. Iso dadi murid, iso dadi pembantu, iso dadi Allah. Setan ganggu ya bangsa desa lewat ini kayak iso lewat ngono kayak iso. Akhire dhek nyamar dadi santri. Kangelan golek dalan setan nih. Mat ngaruh ga iso iban buri. Iban buri ga iso iban iringan. Iban iringan kanan ga iso liwat iringan kiri. Iban kiri ga iso iban dubur. Dubur ga iso liwat ngesor. Itu setan. Dengan segala cara, ya apa caranya iso? Enggak? Enggak. Ini nyatanya berhasil. Setan. Nyamar dadi santri negeriku semalam suntuk gak adik turu Allah ibadah terus dari Yai Barseso muridku nyalang lah aku ibadah aku si adik turu muridku gak adik turu tak lah saingan aku rek dari ini ya ini ngerti kalah saingan aku rek saya ingat akhirnya ditakokno ya muridku sampai kok iso ibadah semalam suntuk gak ngantuk kok kok sebabnya jadi ono yai njaluk resep nang murite ya iki ya yai njaluk resep nang murite ya Barseso iku soalnya kalah saingan deh kalah saingan ibadah ibadah full sembalang suntuk gak ada turu sampai subuh. Nah jadi ditakono kalau kon gue kelebihan kau yang uniku opo jadi diwaran noan yai ulum bian iku kata tusan sehingga kuno iling dosa itu malik ibadu kuno seret kepiling dosa itu jenengan ngelampai dosa dari Yai Barseso kok gak pantas Yai ngelakoni dosa itu lo enten lari alih itu bisa mempercayai dosa kedin itu lo arah wedon itu lo sampean sinoi sampean kumpul enggak dosa kedin jelas keponangan itu. Akhirnya dipilih no setan Yai ngumbiayai tapi kan dia naik pergi yang berperan bir sudah terwayu akhirnya tumpas tak pikir panjang deh ngumbi karena semerbung bisa dikombole kan coba sing penting iso nyaingi murite wau. Dilakoni omben-omben. Ngriku dilakoni omben-omben ya. Mabuk akal ilang sing dodol di tangan di bisa. Ya Allah, ya Allah. Niki siji riwayat niku. Asal usule Barseso suku Khotimah gara-gara ngelakoni dosa gedhe.
gede. Mangkane sampean pun sampe ngelakoni dosa gede dadekno subul ora dimana ujubil cili ae nek iso ayo tidak ojo sampe ngerti ta? Iya. Napa? Kadang-kadang kita gak ngerasa dosa terasa di konjone. Konjone gak tau ngaji dirasani. Kalau munggu gak tau ngaji lu lah posisi kalau mau malu dirasani. Gak kerasa lu nih. Kerasa badan? Badan. Gak kerasa. Koyo-koyo api dewe ngono, koyo-koyo. Tapi sing ngrasani. Umpama kerungu sing dirasani ku yo ngamuk. Gak enak atine. Ngoten lho. Gak enak ha? Enak ati. Allah ya Allah. Akhire keponangan ya Pak Beso keponangan mateni. Ya wis mateni ku wis gak iso disembunyikan. Ini sejak dulu, terus contohnya zaman Nabi Adam mobil mateni ya Habil mesti keponangan adik zaman itu mari mateni itu bingung ya apa caranya nyembunyek no? Mayite itu akhirnya sing buruin apa, manuk gagak manuk gagak itu ceker konconi mati itu di pendem. Mana gagak niku sing muru iki. Nggih. Akhire pendem koyo ngoten. Allah. Pendem. Keponangan diangkat, keponangan diangkat, akhirnya disalib. Nggih. Nggih, prosesnya disalib. Setane teko. Setane teko. Hei. Sampai nek kepingin selamat nurut aku Allah ya Allah nurut aku ngomong mau kano pengeran kan sirik nih Allah ya Allah bisa kecewa Allah ya Allah terus yang ngaring dulu setan ini meromali sambil sujud aku, tak tulungi tak buka no. Tak udahi kape janjang namun iso-iso sujud nang awakmu dul aku kon janjang kayak gini kok dari Ebar Sesu Ebar Sesu akan terkali badai tapi orang tua ilmu iku sing garai kebujuk setan. Makane ilmu niku perlu digoleki, ya ilmu ya ngamalno. Makane niki ilmu ngaji kaya ngeten iki. Nggih diamalne. Wiritan kita ngamalno dadi karo-karone ngaji teng mriki niki ngaji ngamal nggih. Ngaji anu. Ngaji kita. Dadi nek dasare ngoten. Adrono napa ilmu ne cetek dibujuki setan sarpetan ini yo gak iso aku sujud nang awak mudul bukan diisi aku gak perlu cancange dibuka sing penting sampean mantu niat sujud wis beres sampean mantu sujud nang aku mantu ya apa sujud nang makhluk Allah si mantu sujud ma suul khotimah sirik ini ku gara-gara ilmu ini cetek bener amaliyai full makanya itu ini amaliyai bisa disaingi kalau kulit tapi ilmu gak bisa kulit disaingi non? Iya sakit makanya ilmu ini ku al-ilmu bita'alum la binasa ilmu itu kudu dipelajari nang guru duduk mergo nasabe apa
nasabe kiai terus pinter dadi kiai. Gak tentu. Nggih ta? Nggih. Dadi contoh nasabe kiai anake papat sing dadi siji lho jempol. Kadang-kadang papat lho gak dadi kabeh. Ngeten mboten? Nggih. Nggih. Sing terusno kekiyaiane niku lho. Sak mono kae, kadang siji pian. Nggih mboten? Nggih. Tapi nek mari sidonya kabeh kepiye dunya jane sing ora kabeh. Nggih. Wong iki dunya ya. Masalahnya ini dunya kabeh iso. Sing penting mempengkerja dunya. Ya ini dunya ini males. Males itu gak ana ceritane dadi wong sugih. Wong sregep sih. Sugih sampe delok males-males gak durung nyambut gawe gak durung man. Iya, yo gak ada perkembangan pancet. Lan mentol pancet mentol, ya gak ada perkembangan anu suatu jodoh. Becak-becak terus belum banding setir nopo ngeriku semuanya itu bener Gusti Allah sing naktir tapi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saat temene Gusti Allah itu mboten ngerubah nasib seseorang nek ora gelem rubah dhewe Allah sampeyan iso dadi apik apa langsung sampeyan didadekne Gusti Allah apik boten sih sampeyan iso oleh ilmu nek gak golek dhewe terus langsung dikai Gusti Allah kan boten kan kudu ya begitu juga pondok tapi si angelan golek ilmu seabotan golek ilmu kenyataane arek sing dikongkon mondok kata sing gak gelem kata sing gak kerasan daripada sing gelem mondok wis gelem mondok lho durung tentu berhasil nggih mboten tapi wis jempol gelem mondok iku wis jempol berarti kumpul apa ngapik kabeh ngoten masih gak oleh ilmu akeh itu ilmu didik iso ngamalno ini niku perlune ilmu ditaklim ora binasa ilmu itu belajar makanya dari Kanjeng Nabi kun aliman dadi wong alim dadi kiai Allah ta'alim atau dadi murid dadi santri au mustami'an dadi wong sing ngrungokno au mukhibban dadi wong sing demen nang ngaos demen nang kiyaine wala takun khomisan fatahla aja dadi wong sing kaping loro gak dadi kiai yo gak dadi murite yo gak seneng ngrungokno ngaji gak ngrungokno ngaji yo gak seneng ngaji bisa gak seneng kiai wis gak seneng ngaji gak seneng kiai ini gak seneng murite padahal aku rusak kowe ya iso dadi wong papat kowe rusak wis ngoten nggih yeah. Wajib lan wajib apa hak alai kaya ta si wong sing ngombe piro titik akeh mabukno atau enggak mabukno iku arane ngombe ya kula lho nek sak gelas kak mabuk tetep haram cuman khat sik direng kelebu oleh khat iku nek wis mabuk ngoten ya kono awu ngombe wake gak mabuk. Kang ngene.
Yo aja tiru Gusmi. Gusmi iku yo bener kumpulan karo wong sing ngombe-ngombe. Gusmi bir dicekel Gusmi. Gak dadi bir dadi banyu biasa. Tangan itu sudah diambung. Ditali tanjane nyelengai. Gusmi putrane Yai Jasuli, Yai Jasuli biyeni ku mondok dan Iksan Jampes singarang kita Rojutori ini kunyarai kitab Minhajul Abidin kadane Imam Ghazali disarai dijelasno kalian Yai Ihsan Jampes. Lah muridé niku Yai Jasuli. Nah, Yai Ihsan Jampes gadah bojo kali. Sing bojo nomé dipegat dikekno Yai Jasuli. Bojo sing nomé kita pegat ini Jazuli, ini rabi ini bujuku, bekasnya bujuku rabi ini. Dari ini yang wedok. Iya? Aku asalnya dari bujuk ini yai, saya ini dari muridnya. Aku kudu tirakat. Temposo terus. Mulai awal dari bujuk ini, ya Jazuli poso terus. Anak yang meteng, oh, meteng ini poso terus. Akhirnya juga nih kafe kita terus biasa nuting yo untuk ngaji. Hari ya sebetulnya Gusmi ya, Gusmi mana Gusmi? Gusta, Yai Nurul Huda, Gusta. Ini tu seng lanang-lanang. Saya tu betul kehilangan waktu sumber. Kalau buat nato sengaji, nanti sini kalau nato sengaji, ya kan? Jadi tirakati wong weto itu ya perlu. Lanang tok tirakat weto ini gak tirakat, kurang. Ibaratnya benini api, sawah gersang, dong? Gak tahu di sirami. Gak bisa cukur. Boten cukur. Badan cukur lagi sukete. Jadi umpama jadi tumbuhan gak sempurna. Wis benih api, tanah subur. Ibaratnya tanaman ngoten. Allah. Wong lanang kan nanam nang wong wedok sih. Mangkane bisa hukum harusnya wedok sampean itu sawah ladang sampean kan. Sampai nanam benih nang wong lanang iku, nang wong wedok niku. Benih sampean mani. Mangkane umpamane sampean cerdas. Niku digoleki kaya Habibi, mani ini Habibi digoleki, tapi dilarang itu. Sa hukum harsul lakum wong wedo iku sawah ladang sampean. Kepingin anake dadi wong saleh saleha ya karo-karone dadi yo saleh saleha. Kepingin anake saleh saleha di antara kedua yo ono sing toleh. Toleh niku balekane saleh, dablek. Ya ngel iki. Anak itu tadi soleh-soleha ya aku tuh bagusi di isi karo-karo ini bagusi kok tadi anak sih sok? Soleh suruh asal lebih enelek toh? Tetap obat, ngerti ya? Allah wajibnya khat kangguni wong sing ngombe niki di ahad di amren lawan salah si cili perkara luru bilbaina lawan saksi, ada saksi ini kilo ngombe aja nih mabuk ini enek saksi ini setunggal awil ikrori atau pengakuan ngaku
kula mantun ngombe. Kok saksi ya dek yang ngakoni wala yuhadu ora kena bihat sapa se wong bilqa'i sebab muta-muta wal in wal istingka ilan sebab mambuara tok niku gak oleh bihat nek si ambuara durung rumabuke nggih istilahe ngincip. Lho njeng hukume yen ora tetep haram, cuma mboten enten hati. Sing sampe mabuk niku sing di tabih. Ada pertanyaan monggo tentang masalah minuman bekas. Lho aja sampe kita ngunjuk mboten niku. Aja sampe ade incip, wis haram wis haram mboten mawon lho. Nggih. Kaya napa jenenge? Kepiting. Kepiting dari ngene iki tok harem ya wis. Aja ade anu. Ade ndandaran taman. Kadang-kadang kan wah, kok kepiting lho ono loro, ono sing halal, ono sing haram. Istilah sama halal wal haram, buri bal haram nek ono hukum loro. Ya menang ono sing haram. Milih sing elek berat iki. Nggih, berat. Wis atuh gak dipangan. Wong tak rajune kok milih nggih, kepiting. Kepiting. Ono kepiting ijo, ono kepiting abang, Rek. Jadi mari karo wis lebih baik di jauhi. Lebih baik gak mangan ya. Nggih, lebih baik gak mangan. Wong iki tapi saroton, kepiting bahasa Arab ini saroton. Saroton coba sampean delok ngene komus masalah hewan. Wis persis gambari gambar kepiting niku. Saroton. Haram. Neten Fadul Mu'i. Kitab-kitab sani kikirangan. Repot nek seneng dadi halal iku repot. Aku seneng ya dadi halal. Jangan jadi tombo. Dadi kodok barang. Niku kan haram. Kurang seneng. Karena bisa dikaya bisnis tadi tonggo tadi halahi itu ngomongan itu sampai halal ya tak kaya duit saya ketahui astagfirullah hukum didol karo itu duit na'udubil alhamdulillah untuk pertanyaan alhamdulillah alhamdulillah Allah Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.